Mulya Campur Sari makarya sinarengan Trecek Audio Sound System ugi Alkalim dipun garakan langsung lumantar Semar Mulya Channel. Wes meh wanci lingsir wangi si Jokolo lotan desa Nendra gumlundung ijeneng amben nandang susah kang tanapa upama banget geni rona longso wong tininggal ibu kelawan rama pulo wis bajane sainggo ya ten bene lolo banget geni rona longso kuciwaku nyawang lakonira tansahmu kaya trima wurung margane lelaya ora sana ora kadang mitra wae ya akhiring jaman kapan boyo tinarima enya pronto bisa paripurna cokek mania Semar Mulya masih tak kiol-kiol tak kendil-kendil tan kantor kagem juragane Luki Laras Pak Luki Pak Gunanto sugeng siang semewan cilik serwangi si Jokolo lotan bisa Nendra gumlundung ijeneng amben nandang susah kang tanapa upama rona longso wong tininggal ibu kelawan rama pulo wis bejane satinggo ya ten pilolo geni rona longso kuciwaku nyawang lelakonira tansahmu
matur sembah nuwun kadang-kadang pratangga saking Semar Mulya sampun kuwar ngaturaken. Cokek mania Semar Mulya katur dhumateng sedaya para lenggah Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Pancen ora disadya wong wis lali teko nyelo-nyelo tansah kumple danging netra mula ati banjur melu krasa nadyan lali ya wonge ora lali marang lelapete nali kok padha tresnane ninggal bekti angel dilaleke suwe yen dikakas gawe gelo ati bisa namai sapa sing gelem nglakoni yen ditari angel sing nyakuni Oh ini yang namanya Bu Besar. Monggo lagu. Ini Mbak Luki. Monggo Ibu. Ayo Bu Guru. Ayo Ibu bisa mudah. Sini agak ketinggalan Mbak Luki. Mau kemana Pak? Mau kemana?
besar. Ayo. Lho Pak Luki ndak? Sumbernya ning kene, Oh sumbernya ning kene. Aku sudah di absen sekarang Mbak Pepi. Iya, sekarang Mbak Besar Pepi. dari Bunda. Aku ini Bu besar ya kantor ini ya. Aku Ayo, belum di Mbak absen Rini. Bunda. Nyata Mohon loh, maaf. Mas. Besar sekali. Apanya? Jos. Harapan Enggak ya. pakai jos. Gitu ya Bu ya. Yuk. Jan-jane kowe ning endi? Gelakatmu. Matur sembah nuwun Ibu besar. Nyubliani atiku sujono. Kowe lunga karo wanita liya. Ibu. Masih spesial buat Juragan Emi. Bu besar. Ibu besar. Rakata rakata. Mas Luki. No minggu sing kowe ngajak Sembah nuwun Ibu. Mamu nganti lingsir sengengene anak gede aku nunggu kowe Ibu besar. Eser rambalan yang tak telepon malah gak pateni mangkalaku kepethuk kira ngomong mesti tak ciwel ala ciwel Pak Luki. Selamat datang Mas Gowor. Mas Goro. Oh Mas Boro, Mas Nenek Puro. Duki. Juragane sekalian Ibu. Selamat datang. Nggih, Pak Haji Bujono bar niki Oh, nggih. wonten manis. Oh manis, ngersake Ayo. manis. Monggo. Jan-jane kowe ning endi? Gelakatmu sajak nyubriyani atiku sujono. Kowe lunga karo wanita liya. Sampun. Di absen Pak Luki. Monggo. Bapak Haji Bujono. Iyo ayo ndang digayengke Semar Mulya campur sarine Masis koordinatore Adik Bugel MC-ne Kea di kasur diam merayap Di kasur dia. datang seekor bugel Seekor bugel. lalu di naik ke puncak gunung tinggi sekali.
Matur sembah nuwun Bapak Haji Busono nggih. Monggo. Mbak Senen, Mbak Joko, sedaya kemawon monggo. Mbak Rini, Mbak Gia, Mbak Febi. Mas Sugeng, Mas Wardoyo, Mas Joko, Pak Deku Senen, sedaya kemawon monggo bersantayo bermiyin. Sakune kandel Mbak Kakung. Pun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Tak kudange, tak sayange, Mbah Kakungku sing bagus dhewe. Besok sekolahe bisa pinter, nyambut gawe nggih Kong nggih. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang tak sekolah besok gede dadi pegawai. Dari mana datang nyalintah, dari sana turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Tak sayang, Mbah Kakung sayang. Tak kengkang yatim dhewe, sekengkang tak kambane, jebulane putune dhewe. Tak kodange, tak sayange, anakku sing bagus dhewe. Modale Mbak Kakung. Tak kodange, tak sayange, besok pinter sekolahe. Tak kodange, bocah manis, aja mung pijer nangis. Dadi bocah sing masis, besok pinter bahasa Inggris. Aduh, Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi F1691KW. F1691KW mohon digeser. Bali ngulon Susu rokok kita ya. Diwandan mong trimo nonton, tak kudangi, tak sayangi, anakku sing bagus dhewe. Anakku lanang saben dina, tak kudyang tak kudangi becayu, ojen wong pijer nesu, yen dituturi siku supaya makin ayu. Awan-awan siap mangan monggo, Lagi nyawer lagi. adune dicampur madu. Ditoke ya ditoke. Monggo Pak Surono sareng nyanyi. Keong keong dhewe. Tak sayang sayang. Besok gede ndang digawe, aku arep embung sapa pate. Aduh sayang, Mbah Kakung tak sayang sayang. muga ngerti panjang.
tambah matur sembah nuwun. setunggal melih angkleng. Niki Pak Senen, Mas Joko pundi niki? Ayo Pak Kakung. Anakku sing bagus Kepareng katur nggih Mbah Sragen.